Uh, hu, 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 hu. Mulai tumbuh bola. Sop. Eneng kono isik lekas nggarap. Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channelnya Tunggul TV ya, channel Cah Desa dari Kecamatan Rayun, Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Terima kasih buat saudaraku semuanya yang sudah klik dan nonton video ini ya. Mudah-mudahan sahabatku semuanya di kesempatan kali ini masih diberikan kesehatan, diberikan kemudahan segala urusan dan dilancarkan untuk rezekinya. Hari ini dulur lagi ke lahan ya. Ini tengok yang sudah mulai tumbuh ya. Kayak ning sing kayak lekas. Inilah bolo. Ini juga sudah mulai ada penampakan muncul tunas kecil. Itu abah nih. Penggebian lur, tahapan kedua. Tahap terakhir wih. Arepe nandur. Kang Katni kae. Yo. Selekas metu sukete. Alih fungsi co. Biyen iki sawah ngasek kaya geger iki. Saiki ganti coblok mania. Porang mania. Mbuh dadine, tapi ribet lho kaya ngene iki lho. Dadak ngewehi iki. Kayak apa jenenge, kayak parit. Aja ke kukum banyu. Yang ini ki parit lek ra jeruk keli iki. Bosok kabeh isine. Tenan. Jana. Kae enek sing layangan dhuwur kae. Nanti Mbah. Nanti. Turunane Anggi. Sani. Oh, yo. Turunane Anggi guys. Iya kae. Nak-anak kae. Endong. Dadak kok gebyah nih. Jadi pancas sampai ngowak mundur ngono wis beres. Oh, abah kat nih salosa. No. Kini lo no. Rene ang linting. Endi? Wis capek. Jangan kayak munduk sukete kayak. Oh, alah. Sekarang ngowai tanduri masa wayah adol ra payu. Iya karek ngelek nih. Mumpun sedekalen. Jan yo. Yesus. Labu kae. Isi apa anu to niki ditonton? Gede-gede. Jan. Wis kulinone ngono kok lek siten ne. Sigaran to. Lah iya. Aku iya nek ku sing ning kono dan. Nek jarake kok Tapi lek tuwa ora lho. Janji tuwa, lek ora tuwa ora ya. Anu. Lek ora tuwa ya utuh. Tapi lek tuwa anu. Apa jenenge kuwi? Dadi. Ning ya anu lho. Ora bundere ora ser, rodok mencos ngono.